persiapan guys. Bontot kanggo matun didhisih lanjut ning permatunane ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi nggih. Bontot iki mau dhisih masak sambel urang teles guys. Engko Pak Su gak usah melok mam, Dinda yo gak usah, Bobi duren sing mangan iku aku dhewe. Engko wong wis tak masakno ngono guys Pak Su. Tak masakno tahu karo jamur idang kuwi tak bening tak kei brambang kunci. Bontot engko kerupuke ora ono omah ya kuwi. Mbak niki ra mangkat, aku terima tuku apa iki mang? Kerupuk karo kacang sayur. Nggo dimasak sesuk. Kacang panjang kuwi. Emang gak sarapan? Pak Sugi ceritanya awak itu ora penak guys kuwi. Bar mabuk ngene anak lanang ini kan suwek utane ya guys jenenge burungan. Mulih teko omah adus langsung kaya mblir-mblir kaya wong ngono lho guys, muntah ra karo-karuan. Wis makan tangi. Tak awake ngombe es karo maring iki. Pakaian es kuwi lho, iki tak pengen ngombe es. Nek wong iki ngono, fisike dhisik kuat ya guys, sampai Pak Su malah sik kudu kuat dhisik fisike iki. Suwi sambat deh guys. Aduh yang sirai muser-muser, aduh. Ya aku toh iki cek gaspol, cek mergae, ya hene wis mateng. Lho. Nek wong wedok iki piye ya guys, metu ya ora metu bunyu sing ning omah ya tetep di masakno. Engko isa-isane guys tambungane Dinda. Tak sambung sarapan. Ini ki sikile dhisik jebulan kuwi cantengen lho guys. Tapi yo alah wong kok yo dienggo metel-metel yo ora apa-apa kan iki sikil. Jempolane dhisik iki metentang. Tak sebut es ben ya. Tak sepilno sikile dhisik ya guys. Tapi yo wis tak ombeni apa? Obat. Lho. Kayak ngene iki lho, ora nek malane tapi kok lho arane iki iki tak sepatoni tak kaos kaki iki walah rasane kok pengen jebrot ngono kae. Menteng-menteng kok ngene. Yo panggah tak nggo mergae badhe aleman. Tuman badhe yo guys. Tim Mimi. Tak karo sarapan yo guys dhisik ya. Alah rasane nek perkara rasane awak ngono iki ya aja tekok. Awak rasane ya kaya gebuki wong sak RT. Besok ya panggah budak. Buku tamu kabeh koyo ngene. Walah. Semua kok mbok entek aku ben masak dhewe iki tak tokokno sop-sopan apa. Tapi nek sekolah biasanya yo anu MBG lho, Nggih. Untuk MBG. Jatah MBG. Gak dilawan guys, lawan cuma kerupuk. Mang tumbas sabun cuci baju. Sak kerdus iki guys mesisan mumpung duwe iki tumbas sak dus. Suklin cair sing rinso tapi sak dus mau piro yo? 40.000, isine 8 rentek. Ya mbah. Nek ning TikTok iki puluh regane murah ongkire yo padha ae yo larang. Monggo sarapan guys, lho sayur apa jamur sayur jamur karo tahu tak bening tak brambang kunci guys walah ambune segere
Pokoknya suwedeg lho rasanya. Tak sarapan sih ben gak munting tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Su mesti sing mbah pindho. Suwe gede ya. Cuma jamur kidang Pak Su nek dijak kedutan mergawe ning panasan ning anu iki gak kuat ya. Asline fisike iki lemah. Ora kok DC iki wedok lah ngono gaspol. Mergo apa? Mergo wis kulino kecil. Nek palsu ki wong ndek-ndek iki anake wong sugih, dadine ora tau mergawe. Beda karo DC ya. Panas sih. Telok guys. Esok-esok untuk kiriman temo guys ngene Mbah Dok. Dok iki ngene iki. Yang gede so anake sak piring, mbune adike dhewe sak piring, dhewe sak piring. Singkong. Cek kemedul lho guys. Wong tuwek yo ngene iki ya, wek sarapan ya. Engko nek gak tiwul, ya sredek, ya gethuk, gatot, ngene Mbah Dok. Sarapan aku tak persiapan. Nggo tas punggung apa tas ngono ya. Soalnya baret barang iki. Nggo tas punggung aku. Baret barang. Benjukku iki di botolnya tinggal dah dindai. Iki. Mangkat ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mergawe golek rezeki ya guys. Jare family online ki. Ya Allah DC kok rekoso dadi buruh tani. Lah emang DC ki ndek ben mulo nggih wong tani ya guys. Udah terbiasa. Tak kira ki ibu-ibu sosialita jare. Waduh. Sosialitane lho aku ki sing gak nguwati. DC ki gak mengenal ibu-ibu sosialita ki opo ki gak kenal guys. Opo yo sosialita ki. Dadine yo bingung aku diarani ibu-ibu sosialita ki sing piye to? Maksudnya ki sing cuma arisan. Anu piye yo? Gak mudeng guys. Sosialita ki piye? Sing gawene ngono kuwi cuma senam apa ngono kuwi lho paling sing dimaksud mbak-mbak kemangke. Tapi desih iki uga sing ngono kuwi. Mangkat dinteni batore. Pokoke desih iki khusus wong tani, khusus petani ya guys. Buruh-buruh tani. Alhamdulillah guys, akhirnya ya stuk kene iki neh. Nutukno lakon. Diterusno neh, guys. Anak-anak. Sesuk nggone kuwi lho.
Anu liyane yo nek kene wis bar yo melok mergawe liyane. Bar golek. Sok kemis ngene Jayus. Bojoku le. Andhe ngene Mbah Pomo pokoke kidule. Iso, Mbak. Gelem dikon kocek. Iya. Bojoku ki apa ae le penting untuk. Lah piye yo wis tungkak kok. Wong kene kebutuhane sik akeh ya balik kan. Ora gelem yo wis. Kemis ki yo bareng-barengi, kemis Icer ngene yo ngasih barang yan jere. Apa? Lah ndeknane aku ditari. Gus, Icer yo sok kemis ngono iki. Apa? Karse. Yo ngasih Pak Detris. Ombo. Yo embuh yo nek ku ngarani yo sedengan yo kok embu tenanan. Wong piro? Maksudnya jek embu ngene Mas Arif ngono lho. Gak roh lek aku ya nggih ape melok Icer iki. Nek nggone Mbah Ji kae trimo mek wong papat. Papat apa piro jan nggone Mbah Ji kae? Sing Icer kalau aku kowe wong papat ya Yan. Itu kono ae. Kecil kae. Gak tok kidul lah kidul keduwuren kae. Tapi mudune kene. Atok ndang anjlok kene. Kote ra petake nek kono. Heeh. Aku tak kono lah. Kono lah. Ya yo. Awas lho yo. Nek cukup lah, nek cukup lah su. Tapi sing hati-hati iki lho. Jamurku ndinge tak kelo Mbak Sumek. Eno. Teko omah tak dodoke. Dok iki jamur apa ora ya, Dok? Enak ki jamur kidang kok ngono. Terus tak bening ambek tahu, tak kei kunci, brambang kunci wes. Jos. Cek tasku tampakno, Yan. Walah, motor pas lewat. Wah, alon-alon. Ayo ngene nek wong medon iki. Lho piye, Mbak? Nek adoh men. Medon ae. Ya kok adoh men. Aku ki sikilku ki lara ki lho, Yan. Guling. Sik. Bismillah. Oh, iya. Umak kok nek petok ra ada. Kowe bayane. Basa ya padha ae kok. Sarapan guys, sarapan. Wayahe sarapan ya. Loh, sing ndokku ceblok. Lho nek pedon celok lawahku. Lawahe apa iki? Lawahe bihun. Jangan teri. Jangan Terus sayur kates, teri. Alah menyala iki terus HP ku tak kek endi? Lor. Ngene nggo. Lah dintekno, jangan entekno hapus nek api. Ini wong. Ini kan dia lontong, Mbak Mas. Alah ora sempat lho. Kok nek munggah wedi, nek anu medhot. Aku metenteng. Ora apa-apa, Mbah, metenteng ning kono kok. Kalau kok kono iki. Endi iringan lah nek kok kene ning Kempete sik ah. Entekno. Entek kempet. Sapa sing gelem ndang? sing dikempet apa toh, Mbah? Ini gak taro lembut. Kok tak njaluk gede-gede kok gak seneng. Sarapan. Selesu guys, terus kayak jam 8 lewat 10 menit lho. Lah aku mau omah terus kayak iki bar sarapan Mbak nyonggo iki. Aku indo iso nek Nek gak plok-plok yo senep. tau barang Iki lho sambel, sampe sambel urang jan. Mbak semua yo sambel urang sak ini kiri kok Mbak, sambel urang, Mbak. Lho ya, sampean. aku lagi ini kayak gitu Mbak jangan nembak Marek-marek guys enak jangan apa kates campur teri. Jadi campur urang barang mulai gitu. ben nyangkrah teri yang urang kan kok pengen bahan katesan kayak teri orang itu apa kok itu kalau akeh ayo main dekat aku Ning buritan ku enek ah, Mbah. Nah, lho gitu. Ayo sarapan ya. Tak ndek rene aku. kayak teri jarang Lah, dah lapangan. Mbak no. Iya. Mbah Mat, monggo Mbah.
Sarapan? Niki lho gedang. Niki enten gedang niki lho, Mbah. Mriki ya. Gabung mriki lho, Mbah. Panganan enten lho. Agen. Ini kan apa? Sambel lek enak lek. Ini panganan apa? Kok, Mbah? Ya iki gedang. Ini lho, anu roti apa kuwi? Empuk. Gedang ulin. Pas. Dari itu jajan kan. Ya dia nggo balik ya. Aku ya tak Sarapannya gedang sesuk. nggih, sarapane gedang guys, Mbah Man. Jangan kates, lampur teri. Mantap. Sawang ini enak. Bapak iki teng baon, teng sawah mam sampe opo enak, Mbah. Lah kok sego mbek kerupuk tok kok. Lesu. Aku nek awan wegah rajangan wegah nek enek pas main hotel kok yo sego mbek kerupuk tok nggih. Tengok-tengok tak seneng. Ini kene kayak gitu tok. Nggih. Alhamdulillah. Minta napa jangan nek minta. Minta. Ya enggak. Jangan kok lek lampu wis aku. Iki jangan laki lho. Tak tahu ini. Tak. Sambil. Aku nek masak mau jenengan pun sarapan, Mbak. Jenengan kowe capek lesu. Paling urung lek menyeni tak sarapan. Ambek kowe cap tok. Ya ini kan ngopi wis sarapan awak. Ini susuk iki nang. Buat buah. Kak. Susuk. Susuk ke warung kan susuk tuh. Ceh memang. Jaluk. Nanti jalan ini buang pasaran. Ini apa ini? Ala opo mbok ngopi mbah. Oke. Ya tutur apa jenenge? Susuk. Apa ngono kae? Apa ya pika? Pika ya. Ngono yo lali. Terane Tapi ling-ling. bentuknya apa sebar kecil ya? Nek susur kan bunder rabang lah nek niku pikae mekrok, Mbah. Susur niku digoreng niku dikukus. Ya 3.000 nanti susuk ya wis tak jalu iki ya. Kayak kembang apa? Kembang sengenge. Kan, Mbak? Pika. Tapi ini Mbah Man dulu. Di Rahayu kenal. Rahayu apa? Beri Rahayu. Saya dulu kenal orang dari Rahayu. Beri Rahayu tiang pundi. TikTok apa? TikTokku keluarga DC. YouTube yang ngono, TikTok yang ngono. YouTube nggih ngoten niku, Mbah, nggih keluarga DC, TikToknya nggih keluarga DE terus Gang terus SEH. Tapi saiki nek tekan deloki ya. Klik gambar kuwi tak padakno. Enggak bingung deloki. Oh, ora enak, Mbah. Apa? Film Keluarga. DE DC GTSEH. Nggih spasi terus anu Mbah, terus SEH. Kadang guli DKI SIH ya gak nemokno iki. Aku nemokno. TikTok pun juga lho Mbah sampean. Kok njawab aku pisan pun ndi ndeknya aku ra ngono. Udah kuwi ndang. Enek iki tak walah tangan iki. Dijeng pojokan papat. Buka kulkas, terus anu niki lerek cara ceblok loro lah. Nah. Ini apa aku? Ini jangan asem. Asem. Dia iki sak kan apa dari ini? Tengdan. Aku netok lah aku mungkin juga aku ya oleh jasa omong ae kowe piye nggawa HP ra omong ya kok bingung lah aku ngarep nggawa es loro banyu sak rotal gak meruntus Timbulan bro. dalam nggih niki makan ya Bang tapi niku teng YouTube niki Ben
Nggih. YouTube nggih padha ae jenenge nggih keluarga desa. Niki mergawe karo konten Mbah Lonji. Tapi nggih nek laran-laran ngoten niki. Jadi gue di kantor Dira bareng Dalam Dira kan. Dira. Yang pundi, Mbah? Pulau. Emang untuk karangannya lu. Mboten kenal, Mbah. Aku mbok tekoki Dira, Mbah, iki ora tau metu. Lewat masih lewat. Lep ngoten niku nek mboten lewat berandane nggih mboten ngertos, Mbah. Nek mboten ngertos channel nggih mboten Aku ngertos. dulu ini apa? Kalau nek lep nggih, nek ning omah nek wektu nggih lep. Tapi ya jarang, Mbah, untuk liyane ning ora-ora terus kok. Hiburan nggih, Mbah. Aku yo mampir Mbak. Panggilan iki lah ning kebunan teko semengko teko Jeluru mriko lho, Mbah. 15 kilo kula teng kebunan. Ya mato ya malah mbok serabutan ya. Iki ku anggere sore niku mbok niki disetelno. Gitu. Ditutup tahu tutup ya. Wis dijo aku niki ati menten. Dek iki Mas Adit, kerupuk tak pangani Mas Adit. Kerupuk sapa sing tumbas sampean ngono kok aku ngono. Pas kilo iki dipangan, dipake. Apa iya. Oh, itu sampean. Ora sitok. Iku dikakno sego. Oh, Mbak. Tak sego. Kak, paling jaminan kopi, rokok iki. Biasanya kotak kadang itu boleh pangan. Aku ora tau melok nggone YouTube. Sesuk nek beda mriko jenengan mboten mriko, Mbak. Lek obat ya. Terus tinggal juga nih kok. Karena tugasan enak tugas mengambil ya. Aku melok di ambek Mbak. Pari sekedhik ombu nang tak. Yo kabeh kita ngetan. Kan tak, Mbak. Kondisi Kabeh. Tanduran bareng iki mulai kuning. Mulai sampai teko pinggir ban iki. tandurnya gak bareng-bareng, Pak. Ini bose sakdo iki entek. Iki nek mboten dipagri ngeten nggih entek nggih, Mbak. Bolong, Mbak. Nek sore tak jagi. Bolong donan. Wah, donan Aku sore tak jajan. beli, bar maghrib juga. Untuk telu, untuk papat, tiap sore kan kalau. Njobone lho, njobone ngene. Wis angel iki wis ketel. Ya kae urung mindoni. Ono mari dua berarti ya. Papat. Kono nyegate wong manggone kok kono kabeh. Kok pengen pelan ke atas, kan nek ke atas ora ya kono. Ambon wae mom ditantan. Oh, atas barang. Enak. Munku ki ya akeh, Mas. Ya Ini kalau don, apa metu kulo kok. Ah, ning gon kue. Lah kae wae. Ngene wong kuwi kae yo enak ya, Mbah. Kono kalau. Nek jenengan mriki malih, Mbak. Tak kok pengen tek dalem. Kaleng iki. Kono gone kan. Kalau liburan tenan. Lantek napa nggih, Mbah? Jenengan tak ngenteni kok ngetek laut Eh, tak kayak rene. Keturu aku ben jagong. Tak kira ki jagong tutup pundi ya? Jagong ya. Iki tutupku iki. Itu apa matake? Wong ngene ngamuk anggere. Ana bar tak iki ngalai iki ya. Lah wek endi, Mbah? Alah. Alah sing di kedaan iki kayak mandang iki. Kalau pinggir kalau mbok sak mrono. Kono. Kita watune saprono wis Sing kae. tinggal lagi tak beli. Kok nek jam ijek lho yo. Iki aja aku gone iki. Lah kok nek jam entek yo mulai. Jam tak kana ayo mate. Kalau mobilnya siapa kae? Ala mobilku kan ora omahe ya. Ora ono parake. Ini apa? Apa namanya? Lah kowe pur wis iki aku ora nang tuku. Sikilku tak dikeroyok semut londo abang kabeh. Malah ini semut londo tok. Gatel panas, Mbah. Mobilnya siapa itu? Mobil adikku. Masa mobilnya Mbak iki? Mbak Sen.
Tangi turu guys, ngelilir. Aduh. Ngelilir ki arep nyayur. Anu guys, lompong, persiapan ngucaki lompong kanggo sesuk. Dadine nek gak di apa wi cicil diloloni iki kesuwen ya guys, soalnya memakan waktu masak lompong. Gluduk iki wis nglar-nglur poteng. Lah kompore dhewe tak tutupi ngono nggih guys. Dadak ndelalae, lah kok ning parake gluduke ilang, mendunge ilang. Iki wis ambil lompong dhisik. Karek nyiseri, karek bersihkan terus digodhog sesuk karek nyanteni. Ya, mantul guys. Abene Dek Isa ki opo ki? Ya Allah, kecek. Kecek. Guys, sampai dikali ibu guys. Nang udane sithik-sithik to. Ya udane. Ora iso salah inget aja. Dadi aku nggih. Tapi kok aku iki boy. Aku iki gak Dek Sa. Moli anake piro? Astagfirullahaladzim. Lah kok iso kepentot-pentot koyo ngono. Tanganem ki kotor iso mbok emut iki lho. isen guys. Malu ya Allah. Dek enggak boleh. Kok wis leder bokonge. Berat, Kalau mbrut. ya andeng ya, Dek. Tangannya kotor lho, gak boleh dimut. Itu lo cedak. Dek. Tangannya nek iya ayam kuwi ngerti ya. Ih. Ngono ki ape dimut, Cek? Cek ape dimut? Pipis sampai mangki. Ih. Taruh. Ape melok luluran ke awang-awangan ayem? Yo jempol. Jempolan kue sakit ya, guys. Luluran. Yang mandi ya Dek, bajunya wis anget. Jempolan kue koyo ngene iki lho, guys. Menteng-menteng koyo ngene. Ya Allah. Apa jebrok? Iya, cici. Iku apa? Kuman. Kita ombeni obat sing anti nyeri iki untuk penak. Wifi ya? HP ini siapa? Wifi ya? Wifi apa HP ku? Gak iya mas aku ya, kemana kena ini. Mbok. Kedek esok apa lagi? Ya, anu Kong, telepon kono. Lah kok tak sing tangguk kono dipenyet bisa. Wifi ne kuwi. Sing kanggo nyambungno ning wifi ku lho. Nggih, Dik, mbok penyet, Mang. Ibu kuwi kena. Wifi-ne mbok penyet. Wong aku di semula rek. Nggih, kalau Mbah Kong teko, wifi-ne mbok penyet. Kotor sih. Si ayo dikeroki sih. Wipine sing ndi ya? Adek, enggak boleh lho. Astagfirullahaladzim. Ora tak tumbasno es Guys krim. lho kengko lho. Ora tak tumbasno es krim. Iya, Mafisa kok nakal sama mama. Gak roh kakek mama iki koyo ngene. Kasihan Dek, pengen betadin Dek mama Dek. Ya, Kasihan ya. lho, Dek, Nek Mama. dikongkon ki Dik ngono to. Tapi kakekmu kotor. Nek dikongkon kok. Ya, ya. Pek nobate Pak D ae ke lho. Gak kena, Kong. Ya, ya Dek esok tak kono Kak. Pak D. Nggih, dene bayang. Pak D, obat endi Pak D? Nggo mama ngono iki. Mbah kok ngira nyekeli HP mang menitnya kok wis bingung. Emang gak anu kok, agak laut to kok. Setengah papat nggak laut to. Udan gak sithik-sithik tok mang Kayaknya ya. naik lagi kamu lho terus sepura aku dren hadar. Udan pisan tok kerata-kerata wis Ning kok. bayang warna putih kuwi ning botol masuk gene. Kene, empun disinggahno Pak D paling, Dik. Nggih. Kakekmu kotor beri sapu ibu. Engko ae nek bar mandi ya. Empun, Pon. Gak usah. Wis mama wis duwe tombo dhewe.
Rek no akal nduk. Nakal kuwi piye? Banyu. Banyu Ayo dikeroki to. Keroki ya. Tak piye? Aja lah. Iki lho, Dik. Dik nama apa diantem iki, Dik? Kalau kok ngadek nakal kok. Pak Dik. Pak Dik. Lambene ngetiah Pak Dik. Lah melayu. Lah piye lah. Kecek iki lho, Dik. Ayo dikeroki, Dik. Ayo dikeroki, Dik. Nek bak kono lho. Gede banyanget. Nang.